Mari kita tampilkan apa kita bagus serangan. Woi, apa kita ini? Oh, yo, woi, ah, oh, tangan, yo, penyembangan sahabat Cina. Mari kita tampil berkel. Mari kerombong orang-orang. Maka kedua cara berdiri aku tak boleh loh. Yo, tepuk tangan ganjil. Berkel Sulaiman. Mari kita tampil konstan. Yo, tepuk tangannya. Yo, tepuk tangan Bapak Mus. Yo. Yo, wes goreng nang labrak. Yo, nah. Yo. Terus tepuk tangan. Nyebrang kiri, yo. Tepuk tangan. Yo, tepuk tangan. Yo. Ya sembilan ayo wong. Nek kok ewer-ewer. Piye. Kalah karo berarti. Tuh brak. Sip. Mantap. Yo kowe anu ya. Kowe yo gegene. Kowe mosok tak cilik atau ewer-ewer iki piye aku. Ora kok ngewer-ngewer. Enggak tahu piye. Ora. Kowe Iki gregete macara iso lho. Kowe iki tek-tek sikilmu ning dhuwur lah kok sitok ora dadi. Lah iya. Kowe iki nyapo? Mbak Ayu dino ki wonge ayu apa ora? Goreng wonge piye? Goreng wonge piye? Kok kan dicu. Oh, aku. Kowe ledrek. Ya. Kowe yo kudu ledrek. Oke. Setengah papa tok.
yes. Mbak Ayu gini nekakne jati layune kaya ngene. Nah iya, ha? Lah iya, lakune kok rada anu mekar ngono. Aku kayak dansa. Kowe kaya dansa. Rasane yo dansa. Biasanya dijemput ya. Jebut tak demok. Ya ya dekno neh. Tak dene. Dekne. Nah, iya. Tangane kok weter iki. Lho ya, Toy. Nah, iki lho Toy tangane halus, karena kita kane, ya tau. Nah, Mbak Ayu kayak ngono kuwi lho. Jan. Tangane yo ndos. Alah kuwi. Apa kuwi? Akeh watu. Akeh watu. Watu apa kuwi ya? Ya Allah sikile Gus. Nyapa? Wae kerincing. Sikile wis duran. Wedi. Iki yo ya Allah Gus. Lah ya apa nontek kabeh. Enak range. Bu, dimindul. Bundel. Ora iki mau ke 30-an arep. Juga sih. Gus, Piye? waktunya kita mepet Mepet. dan kita membagi waktu Pak. Betul. Sarane dadake akeh, kita singkat padat. Arep. Yo, langsung kita baleni. Alangane ora dijembane lur. Ade mundur.